Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Iki ceritane golek iwak karo ngarit, Bos. Tugas gambarnya lho, Bos. Suket, Bos. Karo ndelok kok biur ngene, Bos. Tugas ceritane karo golek iwak karo ngarit, Bos, aku, Bos. Ini kedung bendurian, Bos. Tenang ya, Bos, tenang ya, Bos. Tenang ya, Bos. Tenang, Bos. Tenang, Bos. Wis kadal ngene iki, Bos, bendurian, Bos. Ya, bentar lagi ke sungai. Benduran, Bos. Ah, gede men kali nih. Wah, kundul ke tadi dah. Kundul. Oh, munggah, Bos. Kundul munggah. Belone lek mulai iki padha arep ngarit. Bos, sabar ya. Lumayan kali ini bening, Bos. Kundul ke cowengok kundul. Kemarin aku pernah kesini, Bos. Dol. Tuh, Bos, ngene, Bos. Oh, kelarek-reknya di atas, Bos. Di atas golongannya bleduk. Aduh, ya Allah ya Tuhan. Gue ngeri, Bos, watu-watu tok, Bos. Nah, ini dia, Bos. Ngaret di mall. Sadale kayak kono ya apa? Ye. Enak. Ayo, ngaret sik. Ngaret sik. Bu. Ya tani ku ya. Piye? Ora ada jajal kok. Wis sambil ngarit, Bos, di bendurian. Cocoknya golek iwak ning dhuwur. Aku nggih konten karo ngarit. Ndi to, Bol? Iki, Bos, ngarit iki. Oh, iki. Oke, Bos. Alate, Bos. Aja mau sarono, Bol. Oh, adinu. Ora lagi ketoke gak dinu. Nek dujan ora dus. Ngalor kuwi ya? Ngalor mu. Dewake mu. Lah yo wujuju tok. Wujuju tok. Ora dinu. Yo ora dinu iki mbawon. Iya ya iki. Nek suka halus-halus ngono ya. Masa
Karep telepon nih. Ora bu. Ora dingu. Dingu apa dingu ya tetep diret karo sing duwe ta. Itu suka itu ya. Masa dia? Iya. Itu ya itu larangan. Karep kuwi apa ngendi? Ya saya ndur sik delok sik kuwi. Rono iki. Ya kene delok sik. Enak ora kok kene ya kuwi ae. Kuwi ra dingu. Bener wae di wedhus sik kaya dingu. Di dalan ndi mulai? Aki gung pernah rene dalan. Aku debene nek kono. Bos itu jagungan, Bos. Sertane arep golek suket, Bos. Suke enak belah ya. Ngene iki lho sukete. Ngene iki apa? Iki dojan lulangan. Bosok ini gak dia pun. Takut dia tak pakar ini radujan. Podo. Ketahui kurang waraknya ya. Ini bos, kadang bos. Tol. Kekali ini gede nih kok ngono kok golek iwak kuwi lho. Ndi mbek enekmu? Jagung kan tuwek-tuwek. Ndi jajal? Saya tak delok sih. Ora enak dong telo tok. Sok iki sok ngene iki tok e. Berarang-arang. Ya apa? Ndi? Kalau muncul kalau Dimas Derang tuh. Coba dia. Ini mana sih sore-sore aku sebulan tuh loh. Neng anu, neng baru lah. Oh baru. Apa awake dhewe ning kuwi masjid kuwi? Masjid Langgar ke? Ayo rono ya. Iki golek Pak. Sedol kok tak golek suket sedol. Kok tak parani kok. Aku balik gitu nah ya. Aku iki sebenarnya iki wedhus sesek bos. Nek kali ini kok gede ngene iki gak apa ya. Nyabrang hetik ya. Piye? Gone ya rene suket. Kuwi nganu Langgar ki murung ngidul e. Ngidul aja minggu nganak lapangan. Ngidul e. Ya ya. Wis suket lulangan, akeh nang kono bos. Wis tuwek-tuwek wuru garo. Ngene iki bos dalan ning. Lah ya. Ini jurang iki bos. Ya aku arep multi bos. Ngarit bos. Nek dingu ora ngono lho aku di. Engko ora penak karo kuwi wong iki duwe wedhus megakno. Wis ngene iki bos sertu wong golek suket iki ngene iki panak saka kaya apa ya dirintangi bos. Wis omahe kok benduran ngene iki lho. Gede. Oh my god. Ya pas ngene iki bos kayu iki lho. Iki kayune sing delon, kayune ya. Nggo cagan iki kayune dhewe lho mulih. Iya kah, iki cagakan oke bos iki. Ya glondongan to.
Iki kayune dhewe iki. Heh. Iki sak omah wis sitok iki nggih kandang wedhus turah. Iya toh? Mene. Iya. Ya, wis bos. Wis terima kasih bos ya iki vlog siang hari ini bos. Aku dong ceritanya golek iwak bos. Tapi kali ini gede terus aku iki golek suka karo mul. Wis ning Benduren. Wis vlog siang hari ini tak akhiri ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bos.